Bengi iki uga di live streaming. Di live streaming. Heeh. Dening sedulurmu lanang juragane Anda saka Tambak Boyo, Mas Utomo Sanjaya. Channele Reza Multimedia. Reza Multimedia. Sing alhamdulillah uga didukung audio sound system Canda Audio kagungane Pak Bayan Henduk. Sing alhamdulillah saben pendak taun uga mesti melu nyengkuyung anane pargian ing atas angin Brawijaya iki dasare ya tanpa bayaran ya. Lah iya. Idep-idep minangka tandha bektine marang bumi kelahiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah kok assalamualaikum terus mbok jawab dhewe lho. Aku mau bar di dawuhi Pak Yai Agus. Salam kuwi wajibe sunah, nek jawab kuwi wajib. Nek iso jawab salame wong ganjarane diparingi akeh karo Gusti Allah. Lah timbang ganjaran dipek wong sak meneh kae kalau capek dhewe ngono lho Pak. Jenenge ya ora kaya ngono kuwi. Monopoli ya ngono ta. Alhamdulillah patang wulan setengah merongos. Iki ora kenyono-nyono Mas Yanto nimbali awak dhewe ya Mak. Iya bener. Nek sampean ngono wis suwe rada luwung. Mesthi ya entuk panjer. Terus? Ya bareng aku. Lah ngopo? Ndengi bengi Tole iki nelpon aku. Pak Tole? Iya. Ngebel sampean. Dulure Yanto kuwi lho. Munine piye? Ngene. Halo niki Mbah Gareng nggih. Nggih enten apa benjing sampean nganggur. Terus? Nganggur wis suwe Mas aku ya ngono kuwi. Terus? Pak Tole terus ngendikan piye? Enten apa Mas Tole kok kadengaren anu? Kula goleki nomere HP sampean teng Pluruan mboten enten e ngene iki. Pak Tole. Tole kuwi. Wong Tole iki pencilakane kan cilik kok. Nah, bareng ngono. Enten napa? Nah, niki ngatas angin Brawijaya niku ajeng sedekah, ajeng kol-kolan ngoten. Binjing niku wayangan kira-kira panjenengan nek nganggur tindak mriko. Terus kowe jawab piye? Aku rene iki mang ya ora nggawa pakaian gareng. Lah kok nganggur ku mau. Lah kon tindak rono pemangsaku kon delok wayang to. Lah jajak jajak Pak Arianto ngene. Mbah Gareng, panjenengan sik boten beco tas ngene ngono. Lah nggih napa? Nempon mriki kathah berkat sisa aku ngono kuwi. Sing sampean. Heeh. Lho, sampean dak dalu di telepon Mas Tole niku Ken Gareng. Ken Gareng. Balik aku. Balik mulih. Mulih ngidul metu nambangan ngino bablas samben tekan omah jari bojoku kleru tak gawa iki. Alhamdulillah. Wis mbuh kok sak petukku. Balik rene. Tekan kene disuguhi mangane aku ngantek saiki klegen ri. Lah kok iso klegen ri lho? Lah sing disuguhno mbuh iwak apa kuwi mau? Alhamdulillah iwake mak cange bareng aku mangan sego tanduk sego njupuk iwak aku wedi karo ndase iwak mrungu ngono kuwi heeh tak pangan ngantek saiki klegen ya muga-muga Mas Yanto Mas Aryanto engko ya nyangoni entukku ndareng karo entukku klegen kuwi piye ngono lho sing baku ngene lek gareng. Iya yeah, iya yeah, iya. Yeah. Aku seneng banget. Yeah. Alhamdulillah banget. Bersyukur tenan. Katane bengi iki iso kumpul meneh ya ta. Sampean mau kondo. Biasane ning atas angin sindene minimal 8 rak ngono ta. Lah iki kok 3. Jaga jarak. Ora ngono, ora kok perkara ire duwike ora. Yanto iki nek perkara dhuwit wonge sak sok saya ngekeki sok ya ora ngono lho. Delok kebutuhan ngono lho. Ngono kuwi nek perintah ngene iki ya mesti disangoni. Aku ki lho ndagel mulai 75 nganti sak mrene. Ora tau mikir sangu, Mak. Lha kan ora mikir sangu kuwi. Lah sing mikir ya sing nanggap to. Iya tenan kuwi. Anane sinden umum telu. Iki sesuai karo program pemerintah protokol kesehatan. Sing iki
Mbak Selvi. Heeh. Iki kon ijik sik nek ning ndi-ndi. Iki. Betul. Sing iki Mbak Ambarwati. Ambar ki jaga jarak. Mergo ki wis suwe ora kambon wong lanang. Ngene lho. Jaga jarak dek. Kuwi sing ngono. Wong corona asline ora kok penyakit. Lha apa? Nek kanggone Mbak Ambar corona iki komunitas rondo merana. Ngono. Iya. Kuwi yen Mbak Ambar. Mbak Ambar lah sing iki. Mbak Ningsih. Pakai masker. Jadi sesuai telu iki sesuai protokol kesehatan. Oman mek ya sing nganggo masker. Iya ta? Lah iki. Iki telu-telune atunggal. Bener. Pakai masker wong lho macange. Heeh. Saiki wong diwalik karo sapi. Ora percaya sampean. Nek biyen sapi iki raja kaya. Nek saiki kaya raja. Sapi biyen iki dikrakalno. Iya ta? Bener. Didol ning pasare, ditokno alas, digiringi, digetheti nganggo pecut. Betul. Saiki iki lho sing duwe sapi iki ora mangan paribasane, sapine kudu mangan. Ning pasare tumpakno mobil sapi. Kaya raja. Biyen sapi liwat tandurane wong dikemanaki, saiki wong dikemanaki lho. Nganggo masker. Iya, iya. Heeh. Iya apa ora? Betul. Asline wong karo kewan iki rakus wong. Wonge cilik doyan kok. Ayo, nek kewan kon mung suket tok. Mulane jaga jarak. Protokol kesehatan iki wis ngandani. Bener. Wis ngandani. Siji, nek saka ngendi-ngendi ijike nganggo sabun. Kuwi kok ora ijik nganggur kuwi ora. Kuwi enek prolampitane. Apa kuwi? Kowe pikiranem resik ana aja tumindak sing ora bener. Ngene iki ya dawuh Pak Yai Agus aku kok. Terus sing nomor loro jaga jarak. Jaga jarak. Wong karo kanca saiki akeh sing padha mbulet. Kowe dulur karo duwe apa di? Ya kenapa dulur no? Nek aku apa dulur? Lah iya bedulur lho. Lah iya dulur sing duwe dhuwit tapi ngono lho. Kowe kuwi lho. Lho lah iya. Terus sing iki nganggo masker. Heeh. Mertandakno wong kuwi nek omong aja sak penake dhewe. Lho. Sangune wong Jawa enek 5, Mak. Siji. Siji garwa, loro wisma, telu pusaka, papat turangga, 5 kukila. Garwa. Garwa. Wisma, pusaka, turangga lan kukila. Garwa. Garwa kuwi saka tembung sing siji sigar, sing siji dawa. Iki ora saru lho. Ora saru. Kok sing sigar dawa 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 piye? Engko nek tak terangno, kok ra junung dhewe. Garwa kuwi sing siji sigar, sing siji dawa. Sigar, sigar kanggone wong wedok. Kowe dawa kanggone wong lanang. Padha sembrono. Ora saru. Sigar iki kanggone wong wedok. Nek wong wedok dikeki kaya sing lanang 1000, kuwi iso kudu mecahke blanjane dindum sing 70 dienggo kebutuhan rumah tangga, sing 30 nggo tuku paketan. Kowe kuwi kanggo. Kuwi garwa. Nah, kuwi sing wedok kudu sigar. Iso mecahno butuhan. Sing lanang kaya kowe iki kudu dawa. Lah kowemu apa dawa? Lho ora kok dawa tolang-tolang kuwi ora. Bocah iki penemune kok enek kok. Kok lagek kanggo jaremu wong lanang kuwi dawa. Dawa kuwi wong lanang kuwi dawa nalare. Mulane wong lanang duwe kala menjing. Iya. Kuwi nek mangan sak mangan leren mandheka ning kene upama nek rahasia keluarga aja dieber-eber ning warung mergo kakean tuwak terus gremeng gitu. Kuwi siji garwa, sing loro wisma. Wisma. Oh nggih Mbak. Gatot nggih.
ngaten nggih. Oh nggih. Nggih nggeraken. Oh ngaten nggih. Yo iki lho. Wo. Nggih barokah wong ngaten iki kok. Nggih, nggih. Nggih. Loro tapi kene, Pak. Wo ngaten nggih, nggih. Sembah nuwun, Pak. Sembah nuwun. Nggih, nggih, nggih. Berkah. Telu. Wo nggih, nggih, nggih. Nggih, nggih. Ngaten papat, nggih. Kalah kok yang karo Kang Masku siji iki. Nggih. Loh, dalange wae entuk jatah lho. Wah, nggih, sembah nuwun. Sembah nuwun, Pak, sembah nuwun. Amin, amin. Nggih. Nggih, sembah nuwun. Nggih, matur nuwun. Nggih, sembah nuwun, Pak. Sembah nuwun, nggih. Ado-ado. Saka Kediri. Iki anu paguyuban pemangku Brawijaya padha rawuh. Nggih. Saka Kediri, Pak Gatot. Terus ana sing saka Nganjuk, saka Jombang, saka Trowulan padha rawuh. Tenan kabeh padha menyang kuyuh kanane bagian bengi iki bareng duwe Pak Gatot teko omah petak paku ring saka iki Pak kanggo jimatan iki pesindene padha ditanjakne ngono ya wis Mbak Ambarwati heeh jumeneng Mbak monggo disebut Mas wis ora usah ora usah ora usah jaga jarak Mbak Ambarwati saka anu nun sewu macange kula ajeng miterang ajeng takon panjenengan dawuh kala wau protokol kesehatan wayangan jam 12 sampung nggih dan iki pun jam 10:30 langkung berarti kula ping pisan limbukan tok to ya ora no kok iso lah wong pekmu ya ping loro kok jatahmu la iki amplope kok Pak Yanto kok mung siji ini tak duwe Pak Gatot tak warna kene gelut malah hilang kabeh iki kok. Alung tak sisih-sisihno. Wis rezeki iki dhewe-dhewe njak panjak kaca. Mbak Ambarwati saka Bancar lek gareng. Sindenmu mbangkoke ngene. Aku pomo duwe bojo ngene ya akeh gak slamete. Aku tau di bojo ayu nepaki tanggaku kok. Ya Allah. Ngene iki ndek minggu ning pasar sapi dinyang 18 lho gak takekno ngene iki. Iku opo padake sapi? Sinden nok punuk. Nggih nggih. Mas Eko Hadi Purnomo dari Mas Imam anggota DPRD Tuban nyuwun setunggal pahlawan Ronggolawe sing angka kalih Caping Gunung salam seduluran Selawase buat putra Brantas buat keluarga besar Serdadu Pelangi Biru. Oh nggih. Sembah nuwun Mas Imam anggota DPRD Tuban. Oh iya. Sembah nuwun, heeh. Ronggolawe diaturke. Mas Imam pamujite. Iki nek gak jang tak ajai dompet, tanggapan lagi pisan ki kok ceblok kena pemulung bosok aku. Ya. Mas Eko Hadi Purnomo mangke dalam nyuwun lagon tembang kangen saking Mas Mariono nggih sembah nuwun nggih akeh banget sing padha nyuwun lagon lewat WA lewat chat streaming go akeh banget Mbak Ambar jaga jarak boleh tapi aku coba sugoi gelungan terus kok peh wong elek kok mbok sugoi gelungan wong ampun ngoten to wong ayu paling-paling umur 45 mudun 45 munggah ya wis Nggih iki Pak Sedan sembah nuwun. Nggih Pak Sedan uga nyuwun Ronggolawe Mbak Ambar. Iki Pak Lurah ya rawuh lho. Nggih sembah nuwun Pak Lurah. Ndonga ku sembah nuwun banget. Wis akeh banget. Mas Betu saka ngendi meh Mas Betu iki Mbak Ambar? Nali yang saking Tengger Wetan. Saka Tengger Wetan. Go rawuh. Yen mboten pindah lho niku. Sembah nuwun isuk ya wayangan ning kono ning sak taun 2021. Nah. Karo aku pikirin salam kanggo panitia kidul kono. Taun iki gak enek manganan. Alhamdulillah. Ayo Ronggolawe diaturke Mbak Mbar monggo. Tayuban. Yo no. Oke. Menika ugi kantor kagem bapak-bapak panitia Haul Brawijaya. Atas angin Mas Yanto RT, Pak RW.
Pak Endu, sembanun pepundenku, Pak Sugeng, PSHT terate. Dumateng para rawuh ingkang sampun ngasta sampur, monggo kula aturi jengkar saking Palenggan tindak wonten sasana langen beksan. Monggo Pak Agus nyuwun pangapunten. Bincang tanggal 28 kula ngaji kalih Pak Yai Agus Sahid Bangilan teng Latsari. Seblake sampure nek gareng. Nyandeng sirene
Alhamdulillah. Sampun. Rongga lawe mandape 8 irama. Densus 88. Bengi iki uga saka Temaji, Pak Kades Temaji, saka Sumur Geneng uga padha rawuh. Kabeh gareng. Aku sing akeh banget sing padha monitor aku lewat sing, streaming ya kuwi Reza Multimedia. Aku sing tak pikir ki jadi iki lho saapan jadi iki lho. Ha iki panjenengane uga rawuh. Rawuh. Heeh. Muga-muga njang minggat saka bumine dhewe corona iki ya, Mak. Heeh, iki sing saka Mesuji uga padha monitor lewat streaming. Iya. Yang kuning Lampunge telunggon mundur lek garek. Iya wis to mundur ora apa-apa. Sing penting ki enak. Terima-terimakno ning awakku ya malah lemu, nyusu terus. Aku yulan papat lho sak wulan. Angger enak telepon mesti diundur Mbah Gareng. Wis ta upama corona iki kena disawang tur ketok gedhe ngono mesti dijotosi wong akeh mesti. Ora mrimo dijotosi. Lha piye? Musahku tak embek-embek. Ya wis, awak dhewe mung bersyukur. Sing penting ngene lho, Mak. Nek aku mikir ngene. Apa ae angger ora dibadaki. Suwe-suwe ya bosen dhewe ngono wis ngono. Sing bagus jaga kesehatan masing-masing. Berpikirlah yang positif ngono ae. Pokoke ora enak apa-apa, ngono ae wis dianggep ngono wae. Tapi anjuran saka pemerintah kudu ditaati. Dikudu ditaati. Betul, no. Betul. Heeh, ngene iki perjuangane Mas Edi lho. Tuban iso gelar kelir, tapi ora anggere kecamatan. Plumpang panggung elektrone kok jekem nang isor ku lho. Mula alhamdulillah lagi bengi iki wayangan ning wilayah Semanding Tuban iso iso diijini bengi ya. Kejaba. Iki carane berkahe Mbah Brawijaya. Ora ngono saking kendele yanto kuwi ngono lho. Ya ya wis muga-muga ditanjake meneh. Mbak Ningsih. Babon tekong. Ya. Iki pokoke bengi iki lokalan kabeh. Iki saka Made in Tuban kabeh. Iki statuse sinden SPD. Apa kuwi? Sinden pinggir dhewe. Ya. Tembang kangen. Oke. Ya jumeneng no kok. Iya no jumeneng. Dadi bapak-bapak ibu-ibu ben pirsa rodamu ki ring pira ngono ben ngerti ngono lho. Iki cara ya kreatif kok saiki dodolan duo sinden. Cara sepedah no Mega Pro. Nggih. Kula nggih enten corona niki dodolan luar iso kula. Ya alhamdulillah. Dodolan pinter pokoke nek dodolan. Dodolan apa, Mbak? Anane didoli. Ya Allah. Iki pengrawit-pengrawitku ya do kreatif kabeh, Mas Hartoyo, Mas Istoro sadik iki dodolan iwak. Kuwi enek panjaki sambate ngarwara. Nggih. Reng-reng ngene iki aku wis mangan gelang, mangan kalung. Lah kuwi kok ora kloloten aku ngono kuwi. Oh, nggih sembah nuwun. Wah, iki sing saka jadi numbaske udut sak setang karo dhuwit 500 nggih sembah nuwun Pak. Kuwi panjer lho sampeyan balik lho kuwi. Aja kacuk kowe. Nggih sembah nuwun. Angger aku ora mbok bagi ra slamet kowe pokoke. Monggo nek badhe nyuwun lakon mboten sah sungkan. Mboten napa-napa. Pokoke niki kula paringi wekdal ngantos jam setengah kali welas ya. Kula meling kalih Mas Kastam swira swara winginane pun disampaikan napa dereng. Jadi kuwi. Kowe kuwi kok. Ya, tembang kangen langsung BC buka celuk kemawon. BC iki buka celuk. Nek becek iki kulit-kulit tok. Ya, monggo Mbak Ne. Wayah wengi udan grimis rawe suwe. Banyu kang tumetes. Atur Bapak-bapak RT. Kayak bobo. Wong sing tak tresnani. Tekoni. Sehat selalu.
piye pure apike ngono. Mbak Selfie panggah jumeneng. Mbak Selfie kula ajeng cakok, Mbak. Nggih, lembam tekok. Nggih, Mbak. Pripun Pak Degareng? Paguyuban sak menten kathah niku enten dalang, enten sinden, enten dagelan, enten yoga. Kula ajeng cakok persamaane yoga niku napa? Pengrawit. Nek sinden Waranggono. Nek dagelan Pelawak. Nek dalang mboten enten napa? Dalang kuwi persamaane teng teng jerit. Lha kok saged? Tengok-tengok karo cerita teng teng jerit. Eling-eling ya. Dadi singkatane teng teng jerit ngono. Teng teng jerit. Diteni ngriyane teng teng dhek. Wis mikir, wis mikir lakon sing kira-kira tak lakono apa kok jam 12 bar kuwi lho ngono lho. Aja mikir sing ora-ora to. Dasare bengi iki bojoku ya melu, anakku ya melu kinane. Kudu ngono. Aku ya tak gawa terus kok wong tuwa. Kowe aja ape nyemoni aku kowe. Padune ape ungkrah-ungkrah aku kowe tek rene-rene kowe. Ora kok ngono kok ya. Ya pekewo karo selfie ngono kok ya. Ya ora. Selfie ya padha bojone ya digawa mengko. Mas Jungkong wonten. Enak, Kang. Weh, nggih sembah nuwun. Mas Jungkong menika kakunge Mbak Selfie menika gejala. Selfie cara rokok no rudal. Rudal ki rukum dalam rumah tangga. Bejo karo sing ngendang. Rumbuk kuwi cara rokokno jarum super. Jarang di rumah suka pergi. Lah nek iki apa sebabnya kok dadi rondo terus? Iki cara rokok sukun. Napa niku? Susah dijak rukun. Ya ora nang model kaya Mbak Ambar iki piyayine kalem, lemah lembut kok ya. Mare ya anggar sing lanang nyedak ya. Ning aku nyawang Ambar iki tak emper-emper sik kaya bojomu. Ora nek bojoku ora ngono, aku metu sedelok. Ya dek, kurang jar. Kowe ra ketah mulih. Sopo kuwi, Mas? Nek Ambar manane bojone mau terus mergo kowe mang kon di gelem ya ngene ra gelem ya wis ngono kok. Saiki yen selfie. Selfie mbah ora usah ngendhog sing lanang ning kene aku dibethok watu kok. Kowe kuwi ya. Alusan de kulo alusan. Sing lanang ketoke merending lah no galake ra umum kok. So selfie aku wedi wong bapake bareng ning kene kok so. Oh Mas Edi Rangga sembah nuwun pangestunipun. Iki uga karo mengeti HUT kemerdekaan RI yang ke-75. Maju Indonesiaku ya toh. Maju. Muga-muga kanthi kemerdekaan RI yang kaping 75 iki muga-muga corona minggat saka bumi Nuswantara. Nek aku ora. Lah, piye? Panjalukku mulai ngatasangin wayangan. Tangga-tanggane muga-muga terus wayangan. Perkara nganggo dagelan karo ora iki karek sing panitia. Ngono. Nah. Nyatane alhamdulillah tasangin tesik tetep gelar-gelir. Rejeki iki. Mula alhamdulillah banget Pak Arianto sak kanca selaku ketua panitia wis kelakon iki padha menghibur lho Lik Gareng. Iya tapi lara padha ilang ndas kelu padha. Tapi Mas Arianto iki dadi panitia ning kene 5 tahun alhamdulillah nyeluk aku lagi bisa niki kok so. Kuwi sing nyeluk wae Pak Tole. Sing nyeluk wae Tole aja dilengno tele ya raro kok so. Iki uga matur nuwun saka Dinas Pariwisata Mas Aris uga nenggani. Ya. Iki mau aku wis omong-omong Mas Aris niki mengke dos pundi? Iki kanten Mas Ko umpami rampung jam sekawan dia mboten napa-napa Mas Ko. Ngene-ngene. Iki mengenek ko anggota Polsek Semanding. Oh nggih, sembah nuwun Pak Polsek Semanding. Ngene jamwe. Nggih. Kok aku rak takok. Wau Mas Eko dawuh kula Pak Polisi jam 12:30 kula ken siap. Lah niki ngantos 10:30 pripun? Wayangan iki pomo semungi pripun? Lah nek wani nanggung perkarane ya monggo ta Pak Gareng ngono kuwi. Nggih mboten niki mengke pokoke dirampungi ya 12:30 lah. Heeh kene biasa wong jam molor iki wis akeh kaya karet. Nggih sembah nuwun. Bapak keamanan, Bapak Polsek Semanding wis merdeka sembah nuwun. Heeh. Iki malah Bapak Polseke Pak Edi nggih Semanding nggih. Alas mbah pokoke aku ora maca kene-ne dodone ditutupi rompi kok aku. Pak Edi kuwi sepadha mbek anu padha mbek bapakku dhewe. Iki mantap. Sembah nuwun bapak uga sehat selalu bapak. Dulurku, dulurku lanang mantan polisi ya rawuh.
Pak Di Sogol. Oh nggih. Heeh. Heeh, iki padha minangkane anu sel, iki pamundute saka jadi sing arep layangan ning sik ditundang. Enek nganti aku jenenge wae lali nganti aku. Nang kene wong sing enek wong sing uwenes tenanan. Sinten? Narto sing dhe taruh lho. Jarine taruhku ngantek tayengen reng jare ngono kuwi Pak. Narto. Ya Mas Allah, Eko, kula nyuwun sesideman. Iya. Kula nyuwun Kang Nembang Mbak Selvi. Oh nggih. Nggih sembah nuwun Kang Hadi, sembah nuwun Pak Hadi. Sesideman no nggih sembah nuwun. Sesideman iki ndelik sel. Berarti lagu iki tumus. Pripun, Dik? Sesideman iki sing aran Jos. Mbah Sukron. Delian mergo akeh wong sing padha dikarantina. Oh, judul iki. Ngene ya. Ayo, dibawani kena yang dibawa. Menika Pak, Pak RT. Jadi aku nganti asmane nganti lali. Iya, sehat selalu Pak. Wiwitane. Wiwitane. Oh, nggih Pak Karib. Nggih, sembah nuwun. Pun monggo Pak Tarip tanggalin yang digawe wis to prenya bagus kang olah budaya hati-hati sowan aja watuk sel. Kowe anggir kakehan watuk engko diparani kesehatan karo bapak polisi digawa ning rumah sakit. Lah, suarane gak tau dienggo nyuara to, Dek. Dadi kaget. Kowe aja nek kok menungso wedhusku ki padha kena corona. Watuke iki. Corona. Kena corona iki watuke nganti ngiklik-ngiklik wedhusku. Gregeten tak jol kabeh 20 aku. Sel. Dalem. Kowe iki nguasi nek ngendika Mbah Mugareng kok mbok uas wae tutuke kok mbok uas e ngopo? Lah enten cendelone. Duh. Anane aku wis ra diuntu kuwi salahe dalange. Napa saged? Dalang kene nek nyondro gareng piye? Cakrawangsa pegat waja. Pegat kuwi wis gak duwe, waja kuwi untu dadi untuku ilang iki perkara dalang cangkeme elek kowe. Weh. Kowe kuwi. Ngedok petek kowe. Untuk oleh kene lumpuh tapi kene ngono lho Mas. Halah gayamu. Gayamu ya saya. Ah bojoku aku prei kena corona. Kuwi prei ngono kuwi ndelok TV aku dilus-lus bathukku karo dililing cuwek ngene kok akas ngono kok. Piye kowe? Gayane. Kowe ki ora sungkan karo putumu selfie kok. Maksudnya jek kuat sepedaan tekan dindi ngono lho. Oh ngono. Angger bar jam 12 kok pikirane kok rusuh kok. Kowe iki jane bendera terus kayung yun. Delok kuwi. Dalang angger nggawa dagelan penake. Kaya ora ndi dosa rokok jedal jedil. Ya adok petek. Selendang kuning. Entuk rokok kok jadi sak setang kecer ae ora. Kang saking buke. Kalau aku alhamdulillah melu seneng mau bulek matur karo aku. Eh saiki Pak Dinem Gareng ya wis prei ngerokok, ya prei sembarang. Oh ya wis prei rokok, rokok sing dadi prei. Saiki ya mbako cengkeh sek kuwi kok. Kaya panjak-panjakan iki lho. Giyane nek laris Samsu. Saiki Ardat. Saiki apa sih? Cilik-cilike Surya. Saiki delok kok padha mbako kabeh kuwi lho. Mulane entuk rokok kok kene pisanan arep didol sumpahe. Oh alah, wong sing beres Bloko Suto ngono lho. Bareng diparingi dedaran karo Pak Arianto karo Bu Arianto iki do njuwuget kabeh. Piye? Mau. Panjak iso njuget. Alhamdulillah. Yo saka senenge. Ya wis to. Sesuk iki wis enek panitia sing arep nanggap kowe. Apa? Tapi kira-kira
wonge kuwi diuni nek anake dadi abri arep nanggap sampean. Oh iya. Tapi bocahe jek paut. Wesok aku mbuh menangi mbuh ora. Pokoke saiki wayangan model piye wae tak tampa, sak jam tak tampa. Ngan, 3 jam tak tampa. Wonge mbok eling gawa pengrawit loro, yo tak tampa. Nek ingi iki ning punden daerah Senori. Saking lurahe wedi danyange. Pak Dalang kula nyuwun diwayangi punden kula. Lah ngangge gambar mboten beca wayang loro mawon. Bethara Kala kalih Bethara Guru. Ngadep lah deboke. Ora usah nggo debok. Lah terus wayang iki ning punden kuwi ning nggon obongan dupa ya dimuk dingenek-ngenekno. Mun kuwi 1,5 juta wis ana. Ya aku kok dalang ki mengko kemalan diadokan cah aku ya ngono kuwi. Kok ora enak sing anggap dagelan kula wedi kali punden kula sampean dagel teng riku. Lah aku kelakon dageli wit karo watu iki. Eh ya mbok. Coba ngono ki tandha nguri-nguri kabudayan. Nguri-nguri apa ya pancen ya wis alame kok. Lagi selawase aku ngantek bayek sak mentu wae kula gek iki petuk. Wong seni cek ndoko kuwi lagi iki aku. Wis dicrimakno wis. Kowe ya kapok ngono. Panjam kendang lho saya dol daging kok nggone wong digawe. Enak dagelan MC sing kondang. Bakul sego goreng ya akeh. Lah nek iki lho bakul apem nek iki. Wah, apeme nek gosong-gosong. Ya sel. Ora rasa kok rungokne ngendikane Mbahmu Ganeng. Ora rasa kok rungokne. Suara kurang permana ning wasis ngungrum. Ngungrum iki apa lek gare? Ngungrum iki ya angen-angen sok apan ki bare cah corona ki ngono. Ngungrum kuwi. Ta pokoke wis ngono kuwi. Angungrum marang bendara. Ngungrum marang bendara kuwi ngerayu bendarane ngono. Arah ndi lara ndahne yo ngono lho. Ndahne yo gedine ngono apa ngono kuwi cara mono kuwi. Lah terus nasibe Bathara Kala karo Bathara Guru ku piye? Bathara Kala karo Bathara Guru ya mok ngene. Titah ulun Bathara Kala. Kula wonten dawuh pikulan. Ngantek kleru pikulan. Mergo mok wayang loro. Kula wonten dawuh pikulun. Kowe aja medhun ning Ngarcapada. Iki ora enak bocah Sukerta. Bocah Sukerta kuwi bocah sing di ya. Di anu diruwat. Saiki gak enak bocah diruwat. Bocah diruwat cah Sukerta kuwi dadi pangane Bathara Kala to? Bener. Ora. Sing mesti ya pangane dalang kok. Oh, ya jare Bathara Kala nek mangan bocah. Ngene ora kaya ngono ki. Kabeh mau gumantung karo kapitayane. Saking percayane kok. Nah aku ya dadi pangane dalang kuwi. Ya ya Sulestyo pijer ngincangake alis. Ngincangake alis ki kedepane nritil. Ngono. Piye-piye? Ngono. Nenek-nenek. Oh, lawang. Lah wong gerang mbok ulang ya. Wong aku bengi ki urusane panitia karo urusan nemane. Terus tresno sesideman. Tolong aku gelem ngejoki daging nek njogo 120 tak kei 100 ge sapa kendang lho kendang kendang luwe pete Gominan.
Ini wis podo digadekno. Yo nanggulani. Alah tenan bukti aku nek gak omong, nek gak bukti yo moh. Ning rumangsaku ngendikanmu bengi rek cuantas ngono modele. Lho banter kok cantas. Lah yo kaya kenalpot sing sepeda BPKB ini pendaku tak gadekno ku lho. Yo muga-muga sangune Pak Yanto ki iso nebus BPKB ta aku. Oh kuwi. Sing penting sehat lek garange ta. Amin. Nek aku perkara sehat bojoku wis ngarani, sehat lahir dan sehat batin. Yeah. Aku wis aku karo corona wis pokoke ora tak badhai. Tenan bature do nganggo masker, aku malah luweh kandel maskerku. Apa? Kemanake sapi. Ya, Sir. Urip ana Dewi Kunti terus ngilangno Sadewa terus gunungan dincepno yo ora yen aku lakon tetep tak udi tenan. Lah piye lakon diudi mergo sesuai karo jenengmu teng teng crit nang ya. Ya wis iki enak kelonggaran yo, aku entuk SMS tekane jam 12:30 ya. Yakin iki 12:30 anu masih kok mangke ngantos jam 1:30 Mamat. Oh nggih, sembah nuwun. Iki malah SMS 1:30 kok. Bongkon yo wis. Aku sing baku padha bareng-bareng ndedonga muga-muga kanthi haul brawijaya atas angin iki. Muga memolo penyakit corona COVID-19 sirna saka bumi Nuswantara khususe minggat saka bumi Wali Tuban, saka gedung ombo atas angin. Amin, amin ya robbal alamin. Heeh. Dongaku ya ngono. Ngatas angin bubar haul iki, muga-muga warga gedung ombo khususe ora enek sing kena musibah. Nah. Lan iki mengke pagelaran iki monggo nggih sampun kondur ngantos rampung, mengke sak rampungipun terus ndonga sareng-sareng ya ta. Ngono. Memuji nyuwun meminta marang negaranipun Gusti. Ngene ngene. Nek ngono kaya pengajian. Nek urung bar, urung rampung yaine ngaji. Pengunjung urung diparengno kondur. Ya ndonga bareng-bareng. Ngenteni dongane kyaine. Pak Agus kula aturi monggo Pak ngantos bar nggih Pak. Pak Agus. Pak Yayi Agus. Oh, Pak Yayi Agus. Niku badhe bar iki engko terus didongani Pak Yayi Agus. Agus. Perkara wajibe mengke Pak Aryanto Pak. Nggih sembah nuwun berkah kanggene dalem saka Kediri rawuh Pak Yayi Agus rawuh berkah kanggene dalem nggih. Nggih nggih. Dalem sak kanca sembah nuwun. Nggih monggo Mas Eko ireng manis. Ijek. Iya lho kok ya kowe kok. Mas Eko ireng manis kedah dipun layani. Nggih nggih. Panitia Haul Brawijaya. Mas Dolo Sakonco, uga saka Mas Bedu. Iki juragane Anda. Sembah nuwun ireng manis gagrak tayuban. Ambar ngajekne. Iya no. Iya Mbak. Wis to, pokoke anggere manut karo mandore gak penak wae. Mas Eko nyuwun pepiling kedah dipun layani. Oh iya pepiling nggih. Nggih wis diaturke.
pun pokoknya pamundutan begini kuatur ke sedaya pokoknya ya. Lakon kadung seneng kok lakon sak kecekele anggere wis ora ora iso lakon kok sak kecekele piye ta kowe iki kok kudu pas yo ya iya no kok ireng manis dibacake napa Mbak Ambar anu mudune aja dek kacau kowe dak ogleng gendeng apa bacake napa Mbak Ambar kelinci ucul ora medune balun. Ya. Aduh. Ut utama kowe nek gawe rama aja kenceng-kenceng, Le. Kowe nek gawe rama kenceng-kenceng sing gampang kok diseret tok kretak-kretak-kretak. Kretak-kretak ngono kok tak wasi kok. Eh, R. Ya. Ayo monggo ireng manis, Mbak Mbak. Ireng manis. Buka. Swara gamelan. Marno marem neng kono kono wis corona dak ninggal to kowe dak ninggal to yo iya santoro Yeah.
Dalem sing baku ayo padha ndedonga sepisan meneh. Nggih. Muga-muga Nuswantara iki enggal luar saka penandang. Aku yakin pokoke anggere enek wayang tetep ilang corona. Mula ayo padha nonton kaya ngapa mlaku bubaring lakon serenaning memala bengi iki. Monggo-monggo.